kira saya ini. Saya ini, tunggu. Di sawah Pak Kue ya. Jajal lelek we wani. Iya, sik. Sawang. Matane. Matamu dhewe kuwi. Ya, wis sak mene wis ra klek diri orientasi. Kok ne duru iku wis ra ro. Dajalen wis ora sakan omong. Yo wis, sawang ya. Atuh, yo teko gayane wis mengecewakan kok kon ngotor wis. Didop bobrok tenan. Apa wis? Gak kaolek, kaolek. Eh? Kaolek. Ngerti mau ngerti jangan ngancangnya selak ini ada tamu ini ada lagi sih ini cara tak luwal ini cangkem ini piye ini kocelok apa piye jadi marah nyebrang malah cangkem karena mau jelir masamu kompresor andalan aku lu gak mene lu bukan marah cangkem weh serau sakan ngomong dan mencolotong tak terok nih selak sore gila makku selak oleh panganan lu ngaku mencolotong ini ratri mau mencolotong aku lah lah rong jangka ya bisa tau jajalan lek terima rong jangka iya boleh ya iya orang ah yuis lo ya let's go lah lak tenang toh ngono akal-akal mari aku nyonyor pora we demi jeruk panggara percaya yo ngono kuwi oleh-oleh nek nyepelekne dongone kono adike iki ngapa we rasane aku we gak lek ayo ndang dalo we lek wani alah yo iki lho tandane adik mulanang yo ndang tak sawang. Piye ra dhewe ngene iki mbene ditulungi apa piye ora mek mai jotok. Eh. Jenenge aku. Wes gak to. Wes rasanya ngkem eh. Ayo semel aku ya. Nandi neh. Wes to wes ayo mel aku. Kowe iki manto. Kowe cara gak mesra ndon. Boh. Aku mau jalan yang gitu wis toh, wajib menengok wajib arti tak boleh hiburan ya hiburan apa? Pancak yang gak dulu gitu jadi mancing lek masuk toh eh ya gue lo kok pancing kok jauh aku mancing wis kayak gini nih wajib tunggu kini gitu dan lo kini tak boleh nih wis toh, karena aku perasa bingung weh wes engko mesti temu masuk-masuk engko. Wes, boh pokoke manut kowe. Konten iki kene ya? Yo, kalo aku bengi kono timbane kene trak wong aku. Yo, wes yo. Wes ya, ndang ono sik. Yo. Yo benah ya lek ontong. Kita hiburan lah benah. Benah. Eh alah. Wis ngene-ngene iki wis. Trimo lebotne kancaku. Ben ampe kancaku iso seneng. Golekne hiburan ae. Timbangane cidro ae wis malah nenes malah gripe. Oleh kondi lho. Oleh tapi kondi lho. Kau ngerti weh lah aku ke hiburan. Namu jadi, jadi apa sih? Barang, tak awehmu aku. Namu jadi ya. Aku tak ngerti sih. Bapak ngerti. Kok? Ini kailin, jitong. Hah?
Iki kaile endi? Alah wis dibenakne sik kuwi lho, ora usah omong ae. Sangar mancing renek kae. Eh meneng no, wis pokoke manut aku iki. Dadi dadi lek karo. Alah remuk kuwi manut kowe. Iya lek menaran iki. Napa ngene? Nek ora iki. Iki lho gak piye iso ora jane iki kok. Ya bukane aku sing iso ora kowe lho apa genah nek golekne hiburan aku. Ya iki cute aku golekne ngono kok. Kok mau paido ae iki. Nyocot ae kene. Ora maido piye wong kowe golekne hiburan aku gak ikhlas gak ora kok. Ha jalan to lek rusak. Ayo panggah masih ngene ya panggah. Yo. Ya jadi dah. Oh iya dah. Yo. Iso wae. Terus kail endi iki? Apa? Kail iki lho. Oh yo nek. Tenang. Randim. Iki lho kaile. Pah, ayo TDR iki. Ada rumah kamu pelek kok gue Kino, kineso lembahnya rewoso ya, TDR kapan tau aku rapet ya karo kowe udah kowe menikah ada sama anak boyo lah aku pengen percaya aku mau ruwet aku tak tanggungnya ya kowe kuih sama temu kayak hiu. Baru sampe nekai, sanyo mati, dan gak kondusif blas. Iya, apa saja rame teman. Sampai Jalan dapo to we. Gelek enek panggah doyan to ono. Ya aku yo mbok tak pira-pirane sarupan-rupane Bang. Owo dibantu. Gelek dowo yo kene kancane ben kok bluk piye ngono tenang. Tenang. Gelek nose yo. Pas lurut tak aku munggu. Alah pokok kena ge nyamin ang. Oke. Apa? Tai itu. Wes ora kenal dulu, tapi kebakaran dalam kehidupan ora telat ya wes to. Yang penting no smoking gas mumet is mening gitu. Ayo mpok, jangan ketemu ngadilnya ngene yuk. Kurang oleh ketemu wakil mau ngene. Ketemu ini aku sih pengen aneh sih, yuk mancing ini gini. Ini apa? Yuk mancing ini gini. Aku kan bawa di sini gini loh, tenang. Gue kayak harapanmu yang terlalu di. Nah, kita tau cinta ini sabar, mau mancing ini. Adil mau mancing ini sabar, iya toh. Terus wong mancing kuwi ora oleh terlalu maju, maksudnya dene kemajuan. Saiki kon maju piye? Adek mancing maju jumuk.
tuane kuwi. Dadi iki nang ngene. Diteni dene ra dipangan iwake, berarti iwake wis parep, wis sarapan. Oke. Oke, rek ndi itu oke. Tak ganggune ae karek kae. Jalah. Napa nong? Yang trek. Agrok go wedi. Loko. Rasah wae. Pa opo pa opo ora le opo-opo. Uga kowe dolan pancingmu ora obah blas. Yo ngenteni to. Ngenteni pasti pura ngenteni. Aku kakek ngenteni dek blas. Malah gak pasti ngene. Uripmu iki kakean bucin iki. Bucin. Dipangan lah, Di. Lah, oleh. Iki kena. Batak, batak. Oh no. Iki lha iki kancane. Kancane oleh Pak. Mau kembangi waktu. Ngono iki karepmu piye? Iya, aku sing dadi aran-aranan. Jadi dibuku sapa? Aku ket mangki lho ya ora nyenggol pancingmu. Lah dhewe ning kene wong loro tok. Ya apa ya aku genah wong cah loro nyekel dhewe nyapa aku ngurusi gunamu. Guna aku dhewe iki lho ora sing ngurusi. Lah terus sapa sing ngurusi? Terus kowe tekon aku. Aku mbokan tekon sapa? Nah. Terus rasake nomor rasa sakse. Lho wis piye iki genahe? Iki aku ana sing beres piye maksudmu? Tak kira lek uripmu tok sing ra beres. Ayo kan. Oleh nyang beres. Iki mesti masalah sopo ana wong nek punya iki. Karo piye oleh? Nanan. Wah, tapi yang pro dingin dong. Sekolahnya itu dijawab saja. Sekolahnya punya nyapo. Jadi tau punya ayo, aku ini oleh aja ya, jalani ya bareng toh, mau apa? Ya, ayo, bareng aku apa tuh kira langsung rutin awal ayo hahaha gak jalan.